sing di rumah iki engko malah to. Lagune apa? Manut apa manuk? Yes, manut. New Anova. Iki nek bongkote rantek ra enak. Lah iya. Sing enak bongkote. Lah sing rene sik lah. Ya dis, Pak. Piye? Masa melu-melu mo. Heeh, tukang suling kuwi. Penyanyi ku urusane ya MC ngene-ngene. Lah iki lho keres iki lho ati-ati. Nek sapatimu ya ngelus-ngelus pring ngono kok rasa. Ngelus-ngelus riane pring sing penak apa lho? Heh? Aja pring ae. Atos. Pring bongkotan sing enak. Lah iya. Gedang goreng enak. Digawa paling wong. Yes. Ayo, tekan ngendi, tekan ngendi. Sumber saran. Ya wes, sak balen iki berarti ya. Heeh, ayo tunggal kok. Lilo aku. Audio motor sepadu Novel Production. Oh,
paling tukang kendange meletre meletre pino pak lo umbinane arah ya pak ora sake akeh wah musisi engko ora kuat bali musisi aku biara wong tipis ngombene asua wong kandel ya gendulan ora ngombene asua biasane akuarium ayo takno bar iki kiram ya Kartika ya Lilo aku kutu lilo eh kima bayaranmu apa kurang apa bayaran kok gugulan piye jatuh mbak jadi gumun mbak jadi ya melu guyu e anda kena prank lho aku no sudah biasa guys iring no pak aku lho ndek ya iring nang dise Pak iring no ora enak iring no Pak pamu iring no Pak ora enak lah terus enake piye cengking ini ya pas ayo tenan-tenan lagi ya lilo aku Sekso kabeh arsa.